Sasampunipun satata lenggah Rama Kalijaga kula ngaturaken pambagya nilakrami. Alhamdulillah pinantu ing karahajan tegesipun kalis ing Lubito lan Sambikala. Mugi-mugi keselamatan kala wau tumanduk keluarga ing Demak Bintara mligi penyanipun Kanjeng Sultan. Alhamdulillah matur nuwun sanget awit saking pandunganipun Rama Kalijaga. Mugi kemawon mimbuhi santosa saha kegiatan lahir batin dhumateng pun Sultan Tribun. Sawetawis kula lenggah ingkang sekeca. Naliki Rama Kudus dawuh timbalan Kanjeng Sultan. sarawipun wonten ing Kasultanan Mbak Bintara, Nggih, kula ngaturaken sungkem mugi kunjuk. ndamel suka gembiranipun tiyang sepuh kula tampi pamestu kula dawuh sami-sami. Matur sembah sewu. Sawetawis kula aturi lenggah ingkang sekeca. Ngestakaken Rama Kalijaga. Tenanipun kula ngaturi rawuh dumateng Rama Kalijaga wonten ing Kasultanan Mbak Bintara mung saperlu kula kepengin nyuwun dawuh jalaran Demak Bintara katemben kemawon kisruh ingkang anjalari namung balelanipun Dipati Tunggul-Wulung saking Kabupaten Penarukan. Saya-saya kabar ingkang kula tampi saking prajurit Narasati menawi utusan kalian pun tumenggung Prabasmi sakmenika sampun dados bebandanipun Dipati Tunggul-Wulung. Ewuh ayeng pambudi mila kula nyuwun dawuh nyuwun pepadang Rama Kalijaga. nelakaken agunging panuwun keranten tiyang sepuh dipun keparengaken derek purun-purun rembug sembur-sembur adas sambet kedadosan Demak perang lan penarukan. Kula suwun panjenengan sing tetek imane jalaran nami Bupati Balela negara perang niku kedadeane mboten namung sakniki. Wejo majujo kuno makuno wis ana cerita negara perang, wis ana cerita negara teng Adipati Balela. Kangge ngadepi kedadosan menika panjenengan kedah gegondelan dawuh ati kang sabar. Innallaha ma'asabirin isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullah la'alakum turhamun. Duweni watak gulu bengawan waduk segara. Tegese sabar. Tata gelar panjenengan nika jejering ratu panguwasa negara Tunggul-Wulung kawula. Pindhane panjenengan bapak Tunggul-Wulung anak. Selagine bapak nata anak sok kala mangsa ana anak sing manut, ana anak sing nakal. Saya-saya jejering ratu nata kawula ingkang cacahipun tanpa wilangan tur karepe beda-beda. Ibarate Tunggul-Wulung dadi geni, panjenengan wong tuwa kudu iso dadi banyu. Upamane ana swasana panas, wong tuwa iso dadi payung. Tetembungane jembena ngrangkul mungsuh. Aja dirampungi nganggo sarana kekuatan. Pun sawetawis panjenengan tak aturi sabar lan tawakal. Innamal usri yusra. Tuwin pepeteng mesti bakal ana pepadang. Merga niku gandhenganing swasana jagat. Loro sing tan bisa diselaki, ala becik salah bener tentrem lan rame. Pun tawakal, sabar, insyaallah mungkin tetep wonten margi kangge rampunging perkawis menika.
Sawetawis namung menika ingkang saged kula aturaken Kanjeng Sultan. Nelakaken agung panuwun awit saking pituturipun Rama Kalijaga mimbuhi kegiatan jroning manah kula ngadepi pacoban anggen kula ngembat praja wonten Kasultanan Mbak Pintor. Santawis kula aturaken Kakang Seksa. Ngendika dawuh Rama Kudus Dawuh dalem Kanjeng Sultan Trenggono. kula ginyuwun kados pundi ego pratikipun Rama Kudus ngadepi perkawis kados ngaten kala wau. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Ewon dene panjenengan dalem Kanjeng Sultan Trenggono taksih mini toyo dateng tiyang koknen. Sak gaduk-gaduk kula. Kula ugi badhe nderek urun rembug. Ana atur kula ingkang badhe kula aturaken dumateng resa dalem Kanjeng Sultan Trenggono beda kalian pemanggihipun ulama saking Kadilangu beda menawi saking pemanggih kula panjenengan monggo kula aturi menggalih kedadosan wonten negari Demak Bintoro. Ing atasipun Adipati Tunggul Wulung Bupati Bawahan kok wani merangi tiyang Demak. Niku kula paribasake wong legan sing golek momongan. Yang kalih. Lamun Tunggul Wulung tumindakipun kados ngoten. Pun wani gawe geger Demak. Niku lumrah. Mestipun panjenengane mut Adipati Tunggul Wulung niku sinten? Adipati Tunggul Wulung niku sisaning prajurit Majapahit. Laskar Majapahit. Lek mboten selak Tunggul Wulung wani merangi tiyang Demak. Niku mesti bakal mangsulaken kajayan Majapahit. Tuh, saking pandang kok. Lan malih. Umpama ta diukur saka kekuataning Adipati Tunggul Wulung penarukan kalih Demak niku tebih. Demak niku negara gedhe. Leres. Penaruhan niku mboten wonten sak propirane Demak Bintoro. Lho, Tunggul Wulung kok wani gawe geger Demak niku saka karepe dhewe apa enek sing ngongkon. Niku kula konake. Kula pleceti. Tunggul Wulung tumindak kaya ngoten niku wau jebul ora karepe dhewe. Lho, Boten kekarepan mboten Tunggul Wulung niku mboten karepe dhewe. Merga Tunggul Wulung wani merangi wong Demak. Merga enten sing ngongkon, enten sing dalangi, enten dalange. Lho, tumindakipun Tunggul Wulung nggih wonten sing dalang. nggih, Lajeng sinten ingkang dalangi? jenengan mboten pirsa. Babar pisan. Masya Allah. Dalange Adipati Tunggul Wulung niku nggih Kyai Demak. Sing isih kalepetan
getih Majapahit teng Demak niku wah estu enek wong tuwa enten tembung buluk-buluk blungkang jabane ndikruk jerone blangkang estu niku wonten Kanjeng Sultan Romo Kalijogo tenane kula niki wau badhe mendel mawon. Ngrungokke ceramahe kiai saking Kudus. jasa Ning kula empet kok ora betah. Mergo rembukane kok blarak-blarak. Ibarat balang kidul kena lor, nyawat etan kena kulon. Kula njaluk wektu, kula kene jagungan sedelok mawon. nyemanggaken Kalih Romo Sunan. Kalijogo. Nyemanggaken. Sunan Kudus, enten apa kowe iki ya wong Islam to? lho kula niku kiai kula niku wong Islam guru ngaji Kudune kowe nek wong Islam iki ngugemi dawuh. nggih Ana tetembungan uswatun hasanah. Ana contoh sing bagus. Sapa to contoh sing bagus kanggone wong Islam? Nggih. Ora ana liya Rasulullah akhir zaman Kanjeng Nabi Muhammad. cocok Ana dawuh mayyumina billahi wal yaumil akhir falyakul khairat aw liyasmut. nggih Lamun sira rumangsane dadi wong iman tegese percaya karo Gusti Allah, Nggih. percaya karo dina kiamat, Nggih. mula nek omong sing apik, cetane wong Islam wong iman kuwi kudu ngomong sing apik. apik Tinimbang ora iso omong sing apik, Nggih. ben slamet luwih becik meneng. Mulane nek omong sing ati-ati. ngempon Kaya ngene iki aku nek ngarani kowe iki ora wong tuwa. lho kok saged dika Ning kowe iki sepuh. sepuh lah terus sepuh niku pripun Rumangsamu tuwa karo sepuh ora padha to? nggih Ya padha, ning iso dadi beda. lajeng bentenipun Kowe nek ngarani kuwi sepuh, ora tuwa. nggih Tuwa ana mlesete tembung dadi tuwak, tegese kanggo cagak, nyagaki barang sing doyong, benerno perkara sing kliru. Ngoten. Kuwi tuwa. nggih Sepuh, sepuh pripun asline ya apik. ae Pergo sepuh kuwi dinti sebarang sing ampuh. Dadi wong tuwa iki tembunge ampuh kena kanggo tutur-tutun. Ngoten. Ning delalah kowe iki sepuh ora si sebarang sing ampuh, ning tembunge mleset. Sepuh dadi sepah. Sepah kuwi ampas, ampas kuwi larahan. Lho wong tuwa omongane kok kaya larahan. sampeyan niku lek ngendika kok ngarani kula kaya larang Lereke tembungmu sing pungkasan balelane tunggul wulung ing Nggih. Demak Nggih. ana dalange. nggih cocok Ana sing ngajani. Betul. Dalange ora adoh ning Kiai Demak dhewe. Nggih, nggih. Kiai Demak sing ijeh klepetan darah Majapahit. Mboten kliru. Ngono kuwi gedhe cilike kowe ndak wong, kowe ndidingi wong. nggih Mongko nek ndak ora ana buktine kuwi fitnah. Suudon panyokra bawa ala. Wong Islam ora oleh. Ngono kuwi karuan terus terang blak potang sok glogok banyu kendi. Cedhane sing mbok dakwa dadi dalang aku. Lah. Lah penak to. niku sampeyan kleru tampa Lah napa kula nyebut lek kali jogo dadi dalange jenengan aja sebutan aku sampeyan aku muni ngono kok krasa lek ora rumangsa arep ngoten lagi iso upama aku kok dakwa ndalangi tunggul wulung. nggih Terus sing mbok nggo dasar apa? lho Wong aku saiki dadi Kiai Demak. nggih Nggih. Apa dupeh aku wong Majapahit? Aku ngrewangi karo tunggul wulung. Nggih. Ya, sampeyan niku nek tak dumuk kewirangan lho sampeyan nek mesti dalem Kanjeng Sultan ya wis. Dasar lho piye? sampeyan ki lek ngrumangsani ulama Demak kiai Demak lho keneng apa sampeyan kok ora iso ninggalke budaya Majapahit oh ngerti sampeyan
Oh ngono. Nggih. Nggih. Tuladane piye? Nun. Tuladane kok. Lho. Jenengan isih kepengin ngerti. Sampeyan iku ulama, guru ngaji kiai. Sonan ana tembung sonabi maknawi ting budi wae karo wong Islam iki lumrahe sandangane ya putih. Serbane ya putih. Obele ya putih. Lho lek sampean iki beda. Sampean iki sonan ulama jari ireng, klambine ireng, ikete ireng. Lho sampean iki wong nyuluh kecot apa? Sonan sampean. Lah kowe kuwi kiai ndak wong dasare kok mung perkara Lho cetha to niki cetha. Wong Islam. Ngene Dus, Tanggane ireng-ireng yo. kowe ora usah ngrembug para budaya. Sing budaya kuwi karo agama. Nggih. Kuwi tetep ora iso pisah. Kok ngoten? Budaya tanpa agama ora iso. Agama tanpa budaya uga ora bisa. Loro-lorone kudu mlaku bareng. Iya ta? Tuladane Pripun? agama tetep nganggo budaya. Tuladane lagi tembung adan wae. Kowe krungu adan. Apa sebabe adan kok suarane kaya ngono kae? Diapik-apikno. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Digawe cengkok sing apik dirungokno ben kepenak. Budaya iki. Lah nek Islam ora nganggo budaya, butuh wae adan nyebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ning mergo nganggo budaya diapik-apikno. Selawatan ana iringane. Iki kecampuran budaya. Ya apa? Nggih. Mulane agama tetep gandengan karo budaya. Lah budaya tanpa agama ya ora mlaku. Tuladane kowe ngene iki. Pripun? Aku karo kowe. Nggih. Ngene kan budaya to, Pak. Nggih. Iya to. Budaya to, Pak. Ning tetep nganggo agama. Pripun, Pak? Nganggone agama kudune nganggo sandangan nutupi aurat. Jajal pengen ketoprak niki ora nganggo sandangan udo. Mentolo. Nah, aurat nutupi aurat kuwi jibukane kok agama. Dadi agama lan budaya kuwi tetep gandeng, plakune bareng. Agama lan budaya. Nek perkara sandangan putih karo ireng. Nggih. Iki penganggepmu ngarani elek karo apik. Nek ngono mesti. Pun cetha welo-welo ah. Cetha niku ireng elek. Tembunge ireng karo putih, sing elek mesti sing ireng, Nggih. sing apik mesti sing putih. Suci. Ukurane menungso urip ning donya iso diarani apik lan elek. Nggih. Iki ora iso diukur nganggo bondo, Nggih. nganggo rupa, Nggih. nganggo sandangan. Nggih. Gak iso. Kok maten? Mergo besok Nggih. Gusti Allah sing dipirsani Gusti Allah iki ora perkara sandangane menungso urip, Lah napa? ora perkara bandane, Lah napa? ora perkara amale. Nggih, lha napa? Innallaha la yanduru ila suwarikum wa amalikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Ya, Nggih. sing dideleng Gusti Allah ora bondo rupa sandangan, ning besok sing didelok Gusti Allah kuwi amal, tingkah laku, angkleh urip nalika ing alam donya. Adunya masyru'atun akhirat, donya sawahe akhirat. Ora ditakoki kowe ning donya, dik ben kowe bandhan pira. Rupa melek kabeh, sandangan miter entak putih, gak ono ngono. Monggo kula niki sugih. Ning sing didelok kelakuane nalika menungso ijo urip karo dene putih karo ireng kok iso apik putih. Alah. Kowe kok goblok temen. Panjenengan sing majnun. Ayo piyai Kalyamba ya wis pirsa kabeh lek putih kuwi maya resik, suci, apik. Nek diomongno nganggo ilmu ireng karo putih, kangelan kesuwen. Dipuk sonto sing gampang wae. Dongene napa? Kowe ra wong sugih. Nggih. Bar mangan buah mesti. Wong patuku. Wah, Kulino mangan manggis. bondo kula kae. Manggis mateng rupane piye? Ireng. Kaya aku ah. Nggih. Manggis mateng rupane ireng. Nggih. Lah nek dipecah dipangan jerone. Nggih, putih. Nah ganjabane ireng jerone putih. Nek dipangan Seger. seger. Nah ganjabane ireng ning jerone putih. Nek dipangan enak. Seger nggih. Ireng irenge manggis mateng. Manggis. Iku ireng. Kok manggis? Putih. Nggih. Iya ta. Nggih. Kowe roh gamping pamutan.
Kertas. Rupane. Oke. Jajal dhek kami mawon pangan. Mu pedhot ta ora? Mulane iki contoh cilik. Jenengan pinter omong. Tak kaya ngono ta? Nggih. Saiki nek tembung budaya apa to eleke budaya? Budayane Majapahit tinggalane wong tanah Jawa. Arep mbok selak ana kaya ngopo? Nganggo agama apa wae uripmu iki ning Jawa. Najan Islam sumbere kok Arab upamane. Nggih. Ning wong kowe nglakoni ning Jawa, kowe arep anut sapa ora anut budayane wong Jawa? Nek kowe ora gelem anut budayane wong Jawa, aja urip ning Jawa. Lha ora temu ndi? Ya balika ning kono ning asalem. Kula mun kandung kerasan. Ya mulane budaya Jawa iki pitutur. Gak akeh. Nggih. Kita nggo contoh gak akeh. Pripun? Kowe delok wayang ta ora? Lun. Wayang Nate. tane lho belang segit. Nggih. Larang lho iku. Karo ketoprak larang wayang. Mosok nggih. Ngomongi ra. Mangga ero tak Wayang dalang. Nggih. Dalang kuwi ngudal piwulang. Nggih. Dalang cekelane apa? Wayang utawa ringgit. Nggih. Ringgit Sunan Giri sing anggit, wayang wah-wahane tiyang. Lho. Wayang wis wayang iki mesti loro, ala apik. Sing ala digambarno Kurawa, Nggih. sing apik digambarno Pandhawa. Nggih mesti kok. Pandhawa iku mesti 5. Mo. Ya, siji Puntadewa, Nggih. Werkudara, Janaka, Nakula, lan Sadewa. Nggih. Islam yo 5, Arkanul, Islami Komsatun yo ta ora? Nggih. Ayo padha to. Nggih. Puntadewa. Nggih. Werkudara, Janaka, Nakula, Sadewa. Nggih. Wong urip anggere iso cekelan 5 iki slamet, slamet dunya, slamet akhirat. Contoh. Puntadewa, pun saka tembung kun ucap dewa suci. Wong ki anggere omongane apik ya slamet. Nggih. Salamatul insan fihi tulisan. Wong tuwa ditaboki cah cilik mergo wong tuwa omongane gladra. Nggih. Ya kiai diwarani santri mergo kiai omongane ra bener. Mboten. Salamatul insan fihi tulisan. Puntadewa, pun saka tembung kun ucap dewa suci. Omong sing apik. Wong ki anggere omongane apik ya selamat. Iki kejaba omongan apik Werkudara, Werkuwarang Dara tumindak. Kejaba omongane apik, tumindake ya sing apik. Lakune sing bener. Aja njiwit awake liyan, kalamun awake dijiwit krasa lara. Jen kinajinan mat sinamatan. Anggere iso ngono, omongane ditata, tumindake ditata. Ora bakal ana tembung tukar padu karo keluarga, tukar padu karo kanca, tukar padu karo tangga. Ya ta ora? Nggih. Kok nek wis omongane diati-ati, omongane apik, tumindake apik, ketemu karo Janaka. Janaka. Jannatuka jannatun naim, swarga. Ngono lho. Mulane nek cara ilmu Islam swarga iku sok ben dipawahi widodari. Nek ning wayang apa sebabe Janaka kok bojone akeh? Sebabe napa? Ya swarga, gambarno swarga widodari pirang-pirang. Mulane kita wayang anggere Janaka, anggere cah wedok mesti seneng Janaka kabeh. Kan ngono gambar. Nggih. Ya ora? Kaya kula bisa. Kari loro iki bocah kembar Nakula karo Sadewa. Werdine Ana Nakula mesti ana Sadewa mesti gandeng karo Nakula. Nakula kawula menungso urip alam donya dewa suci Gusti Allah. Gusti Allah lan menungso kuwi ora iso pisah. Ibarat gendhi lan panase, lombok lan pedhese, bale lan longane, manunggaling kawula lan Gusti. Ya apik. Nggih. Kula eling-eling. Sapa kowe? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sik. Ono dayo. Kene. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nini kalian Mat. Dawa paman. Sarimpit lan garwamu uga kadang kakang.
sowan ora tak timbali ana Kasultan Mbak Bintoro. Ana wigati apa niki? Pangapuntenipun badhe ngaturi pirsa semenanjung ical paman. Mbak Ratu Semenanjung. Paman Sultan, Rio Penangsang. panjenengan sampun was lan sumelang. Jalaran maling ingkang nyidra kalian Ratu Semenanjung sampun kula pikut. Bagus. Malinge wis kok cekel. Sampun. Ya gene ento malinge wis kok cekel ora enggal kok larapake ana pendopo mengko aku sing bakal ngadili Penangsang. Sampun kula suwanaken wonten ing pendhapi Kasultan Bintoro Demak. Jur sapa malinge Penangsang? Karebet Joko Tingkir. Karebet. Sapa le sing dadi pencuri le? Karebet Joko Tingkir. Balen ana to. Karebet Joko Tingkir. Masya Allah. Nakudu billahi min dzalik. Bet. Lu kok setonti menglebet kowe. Kowe biyen enak dadi santri ning Panti Kudus. Al-Fatihah kowe ora pecus. Kowe minggat. Anggitku minggat mulai golek guru sing pinter kaya to ning Bonang ngersane Rama Makdum Ibrahim. Kowe metu saka pondok pesantren Bonang, kowe dadi santri sunah wal jamaah. Minggatmu kleru. Lho kowe minggat kok ning Kadilangu le. Bet. Sapa le Kiai Kadilangu? Kiai Kadilangu kuwi dongkolane maling. Dongkolane bajingan. Mula duwe murid kowe dadi kentho. Umat neh. Umbar-umbarnya kok umat neh cah iki. Senengane kok ngelincipi barang sing papat, bebutek banyu sing bening. Tuwek apa ngene? Kanjeng Sultan, Romo Kalijogo. sampai kedadosan ikalipun Kanjeng Ratu Semenanjung niki dadi perkara dakwa dinakwa tinutuh ing antawisipun Wedrah kados dene Penangsang lan Karebet. Nami perkara menika rampungipun kedah dipun adili sak adil-adilipun sing bener sing ketok benere, sing salah ben ketok salah. Instruksi leres Kakang Sunan Kalijaga dipun adili sing sak adil-adile. Wong pancen Karebet pun wani dadi maling. Penjaluk kula Karebet dihukum. Enggak. Romo Kalijogo. Kanjeng Sultan. Ewo oyeng pambudi menawi to kuling kengadili perkawis sambet kalih ijalipun Mbak Ratu Semenanjung. Reh diningkeng madheka dijakap wonten Mbak Bintoro menika Rama Kalijogo pramila. Perkawis menika kula borongaken wonten ngersanipun Rama Kalijogo ingkang parikedah ngadili perkawispun Penangsang lan Karebet. Dika dawuh Kanjeng Sultan. Sing tukang ngadili aku, kowe trima dadi wong delok. Nggih. Nonton. Wong nonton ora iso ora entuk omong, nek ora dikono omong. Meneng. Perkara iki bakal tak adili. Jroning meja pengadilan kudu ana 4 perkara. Siji ana sing dakwa, loro sing didakwa, bukti lan seksi. Perkarane Ratu Semenanjung ilang. Jroning perkara iki sing madheg dadi penggugat sapa? Kula. Penggugate cetha Penangsang. Sing didakwa sapa? Karebet Joko Tingkir. Karebet Joko Tingkir. Penangsang dakwa Karebet dadi maling.
Buktine apa? Ratu Semenanjung Ical. Bagus. Sing pungkasan seksi. Karebet dakwa didakwa karo penangsang, penangsang dakwa karo karebet dadi maling, seksine sapa? Seksine sapa sang penangsang? Seksine kula piyambak. Seksine kula dhewe. Tak baleni seksine sapa? Seksine kula piyambak. Sing ngajani sapa? Guru kula. Ora entuk melok-melok kok ngajan-ajan barang. Kowe iki meneng ae ngajani. Dadi seksi penangsang dhewe. Kowe mau wis dadi penggugat, ngiras dadi seksi ngono. Meneng sik. Dus Dawuh. penonton untuk omong Nggih, takon. matur nuwun. Jroning pengadilan kalamun to ana penggugat kerangkep dadi seksi, cara kowe sah apa ora? Sah. Kiat. Sah. Sah. Tenan? Kuat. Nggih. Nggih. Penggugat kerangkep dadi seksi sah ya. Nggih. Nah. Nggo ngringkes mergo sing ana perkara, ana kasus iki ora iki tok. Ana perkara sing bareng bakal tak adili bareng perkara iki. Perkarane sinten? Perkarane ana wong kelangan duwe barang dicolong maling. Sing duwe barang aku. Jenenge Iya, aku duwe wedhus ilang. wedhus. Dicolong maling. Aku roh malinge. Nggih. Ngono lho. Lek jenengan roh. Aku roh malinge. Lek roh malinge kok mboten jenengan beto to pendopo Nah, diadili. maling sing nyolong wedhusku. Iki maling ora umum. Kok maling ora umum. Mergo kiai ning nyolong wedhus. Kiai bento, picak kiai. Sing tak dakwa kiai nyolong wedhus Nggih. ora liya kowe. Lha kowe ning kene tetep diadili kowe dihukum mergo kiai nyolong wedhus. Sampean ki piyai sepuh. Lek ngendika niku aja telonyar-telonyor. Ya. Ndawuh tiyang niku mboten gampang. Sisip semire jenengan cilaka. Lho sampean Sing dakwa aku wis Nggih. ana. Sing tak dakwa kowe ana. Nggih. Buktine wedhus ilang. nggih. Lah terus? Lah seksine sinten kok sampean dakwa kula? Ana. Sinten? Sesine aku dhewe. Ah. Lah dek iku. Mboten iso. Ora iso iku. Nggih, ora sah. Wong jenengan niku pun dadi pandhok apa kok ngerangkep dadi saksi niku mboten umum. Dadi kowe ora gelem tak dakwa. Nggih. Mergo aku wis dakwa kok tak seseni dhewe. Nggih, penggugat. Ing pengadilan sing jenenge seksi kuwi kudu wong liya. Wong liya. Selagine sedulur wae ora payu maju dadi seksi. Mboten iso. Dadi kalamun ana penggugat kerangkep dadi seksi, kuwi tetep ora sah. Mboten gathuk Nek ana penggugat kerangkep dadi seksi, cetha ora sah. Mboten sah. Ora beda karo penangsang. Pripun? Lho penangsang gugat dadi pendakwa, kok diseni penangsang dhewe. Nek ngono gugatane penangsang ora sah, mergo penggugat disekseni penangsang dhewe. Kowe meneng sik. Saiki kari penangsang, mergo sing gugat penangsang. Jalukamu tuntutamu karebet dihukum. Karebet dihukum. Karebet tetep dihukum. Lho penak to. Karebet dihukum. Totok. Nanging karebet dihukum golekno kanca. Sinten? Kancane gurumu Kiai Sunan Kudus melu dihukum. Meneng karebet dihukum, Sunan Kudus dihukum, wis sah apa ora? Nggih sah, dihukum lah. Mawon. Bento. Karebet hukum nyolong wong. Meneng sing diperkara sing gugat iki penangsang aja melu-melu. Kari kowe sang diterusno apa ora perkarane karebet? Nggih, Karebet dihukum. Dihukum. Sunan Kudus dihukum. Nggih, dihukum lah. Batal. Kari kowe lho iki urung-urung lho kari kowe. Dipikir sik. Nggih, verbal dijabel. Batal. Ora sida nuntut karebet. Mboten. Ora sida njabel karebet. Mboten. Tenan? Nggih. Pengadilan iki batal. Batal. Nah, wis. Penak to, Bet? Ora ketang gurumu dongkol maling iso nyelametno kowe. Upamane kowe sing dihukum ora apa-apa cah lanang kok le. Perkarane nyolong wong wedok apik ae. Ning nek kowe engko sida dihukum, kowe ndek kanca sing lucu. Ana kiai dihukum karo nyolong wedhus nek ora tah iki. Lho. Slamet. Kanjeng Sultan, Romo kali Joko. perkawis menika mboten saged dipunrangkungi kanthi lari aning pengadilan negari wonten Kasultanan Demak.
Rampunging perkara kundur dumateng kawicaksanan dalem tumantuk dumateng karebet menapa dene penangsan. Pangwaos sawetahipun kula kunduraken wonten kasar dalem Sultan. Nilaken agunipun awit saking pangringipun Rama Kalijaga. Marang sira penangsang lan karebet. Dawuh kula Rama Sultan. Ingsun bakal gunakake kawicaksanan marang putra kapulan ingsun antara penangsang lan karebet bisa luwar saka nara prasangga awaton siji bisa ngeluari bandaning Prabu Semi lan ngundurake Mbak Yu Ratu Sumanjung kanthi slamet ana Kasultanan Makbintara bakal ingsun paringi ganjaran kang murwat lan jumbuh lawan lelabuhan. Kepareng, assalamualaikum. Ngene kok jare wong dus. Nipun, Duwe murid ora sopan bareng kok bungam ngono iku piye? kok mboten sopan. Bener wawan tiba ora adoh kowe. Sampai jauh ya. Gurune ngono muridé ya pencilaan. Lunga nang tuwek-tuwek kok ora dianggep. Pamit ta pamito. Bet Dawuh kula Rama. unggah-ungguh tata lan krama. Apa to gunane kowe wasis, apa to gunane kowe pinter duwe ilmu sing dhuwur. Kalamun kowe ora duwe tata krama, ora ana gunane. Tata krama kuwi nomor 1. Mula sadurunge budal pamit sing apik. Unggah-ungguh tenggon Istaken. ben barokah. Ya yuk pamit. Rama Sultan. Nyuwun tambahan pangis. Ini lho dia Pilih rapasa kowe kuwi bisa mandang jagat Ini yo aku ta. Kang Mas Sunan diri lan Kang Konan Malikara. Nyuwun tambahan pangis. Rama Sunan Kalijaga. Nyuwun tambahan pangis. Slumun selamat. Hidungane wong Jawa mati. Pamit karo Sunan Kudus piye-piye gak tau dadi muridé kok. Ben selamat. Pamit sing apik. Rama Kudus. Nyuwun tambahan pangis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Sultan, kebareng badhe mematuhi dumateng lampai Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.